ثم إلى عدد إخواني من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء العاملين والمفقهين والمحاربين وجميع الملائكة المقربين خصوصا إلى روح سلطان أولئك القادر الجيلاني وشيخ محمد عبد المصطفى وسيأتي الفكر وشيخ وإسحاق وشيخ نسيت شيخ نارو لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله تعالى عن الرحمن الرحيم يا حمد ويا غفاي تدفع بالسابق قال يا رب ثم إلى جميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات خصوصا آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأساتذتنا غفر الله لهم ذنوبهم ونور قبورهم وأن ولي درجاتهم لهم الفاتحة. يا من على الرحمن الرحيم عمد ويزن يا بارين يا بن سعيد بن من الرحمن يا عم عليك ولينا علينا وعلينا Jadina wa jadikum maqasidana maqasidakum Allahumma yasir wa la tu'asir Allahumma tammim bil khair al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله كل على مع رايح ابراهيم انت ويزني دافن انت كان دائما مستعين كم نبر على ربنا على واني وانجو وعيد واطفال Monggo adine ditata ingat ngaji nukis kriya adine ditata bener-bener niat krana Allah, niat coba terus kula sampeyan antal tambahan ilmu soalnya setuwa niku tergantung dugi niat. Nek awale niate apik insyaallah iku nrimoi oleh apik. Nek awale niate elek engko hasilé engko dadine elek. Bapak ngaji niate kayak ngene supaya ngene engko dadine niku mboten apik ya. Jadi niati bener-bener ndolek ilmu supaya panjenengan saged cara ngoten nerami makna-makna ilmu, baik makna ilmu tersurat maupun makna ilmu tersirat saged terungkap sehingga kula panjenengan saged ngerti. Oh iki cara ngono makna syar'i, oh iki makna hakiki. Oh iki makna zahir, oh iki makna batin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Dan hendaklah kamu berada di suatu golongan atau umat yang mengajak kepada kebaikan. Jadi niki cara ngoten secara makna syariat ibarate kula mbek sampeyan niku ayo ngejak kanca ngejak wong-wong sing pendina kumpulane utawa ahli dai-dai ahli penceramah ngejak suatu golongan atau umat ilal khairi menuju kepada kebaikan atau kebagusan. Maka ini teruskan Nabi temriku ulama enten ulama dunya wonten ulama ul akhirah. Jadi kanya Nabi nate dawuh tengene para sahabat ana akhwafu min ghairi dajjal. Aku luwe wedi. Aku ana sing tak wedeni. Min ghairi dajjal saking liyane dajjal. Jare kanya Nabi nek aku dajjal iku gak wedi. Ana sing luwe tak wedeni teko dajjal. Qala man huwa ya Rasulullah. Sinten niku Kanjeng Nabi? Wahum ulama usu, yaiku ulama sing ngejak nanggone keelekan.
Jadi ulama iku ono sing ngedanang elek iku ono. Kari nari sampeyan. Kari sampean meripat sampeyan kuping sampeyan enten filtere napa mboten? Nek meri kuping sampeyan enten filtere saged mbedakaken. Mana ulama usyuk, mana ulama ul akhirah. Jadi ulama usyuk niku ulama sing ngejak-ngejak kejelekan. Utawa ulama sing seneng gawe provokasi. Senengane adu-adu, senengane ndoleki elek wong, senengane cara ngono manas-manas di kuping. Ini ku sing bodeni Kanjeng Nabi niku. Dadi Kanjeng Nabi biyen niku sak derenge taun napa cara zamane Kanjeng Nabi jampi. Zaman sakniki Kanjeng Nabi pun ibarate cara ngoten nek wong ilmu Jawa wis eru sak durunge winara. Aku menyang kok sing tak bedeni. Sak liyane dajjal. Nek dajjal aku gak wedi katene. Napa Kanjeng Nabi wahum ulama usyuk, yaiku ulama sing seneng gawe kerusakan. Yaiku ulama sing senengane adu domba. Gawe kuping panas. Gawe mecah belah. Tuh niku ulama usyuk. Lah kula mbek sampeyan nek gak ana filtere kupinge kabeh kaya api. Wah, api iki bener iki. Bener. Ono poso-poso nek arep buka ayo digerutuk, dianturno. Oke rusak ya. Hari ini bener. Nah, sampai gak peka mau melok-melok ya, melok-melok. Badan Quran ini nerangaken ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Diwajibno wong-wong si iman yaiku poso. Tujuane bentuk dadi takwa. Bahaya nek kula sampeyan wis bener-bener takwa, bener-bener iman nambah Allah. Cara urip wis duwe patokan. Wis duwe patokan. Bahwa warung buka, bahwa warung kemleler. Lho sampeyan gak bakalan buka nang ngono iku. Dadak ana warung dirusak iku karepe ya apa jarine memberantas kemungkaran ya. Kemungkaran kok batine dhewe, kok atine dhewe iki perlu didandani ya. Nek sampean kemungkaran niku kadare sampean niku kemungkaran, dene wow, nek wong ku wis bener-bener takwa, wis bener-bener iman, wis duwe patokan. Bapak dibacane ono apa iku cara sampean mlaku-mlaku dadak ono gurami bakar, kok warung, kok napa niku lesehan baru bacane buka. Kan tetep ngira kudu arep. Nah, sedangkan poso niku kanggo wong sing iman. Tujuane cek takwa, membentuk ketakwa. Jadi nek kowe sampeyan nek wis iman ambek takwa, yo gak gampang kepengaruh ya. Lan opo wong warung dibuka niku jadi cobaane wong sing poso ya. Sampeyan ku buat temen tak gak, iman temen tak gak. Nek sampeyan imani setengah-setengah ya waduh tenggo gak luwe ketepaan ana warung keluk-keluk ya lho. Berarti imane sik tengah-tengah ya. Dadi dang mriku Al-Qur'an nerangaken kula mbek sampeyan dikengken inggih menika utawa napa istilahe berada dalam yadauna ilal khairi. Dan menika ngajak-ngajak menuju kebaikan. Dadi cara wong niku sadurunge ndandani wong liya, ayo belajar ndandani awake dhewe. Mari cari wong biyen wong Jawa niku nek ngaji niku tepo slira, tepo tepak slira awak. Wong urip sak durung nepakno awake wong kudu belajar nepakno awake dhewe. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Eling-eling wong sing padha iman. Qu anfusakum. Jagalah dirimu. Nek syariate jagalah badanmu. Dadi anfusakum niku saged dimaknani jagon awakmu. Dadi awak niku sing lahirian iki dijaga. Nek cara nang nggone hakikatku ampusakum jagalah jiwamu. Jagon atimu. Nek ati niki bener-bener dijaga, bener-bener selalu digawe nang Allah, gawe madhep nang Allah ya. Kula mek sampeyan insyaallah lahire katut dadi apik. Katut dadi apik.
Soale niki cara ngoten ati niku minangka jenderale ya, minangka jenderale, minangka pimpinane. Nek pimpinane apik, nisor-nisore sak apik ya. Pimpinane apik satunggal korupsi berantas. Wong salah ya dihukum, babolo pakoco syarat dihukum lho. Engko nisor-nisore nggih nganut ya, wedi. Kok aku gak kenceng kok aku iso debat ya. Ini urusan pemerintahan yang gede. Lah sing pemerintahan cilik ngene ati sampean niku. Ngene pemerintahan cilik niku pemerintahan awak sampean niku. Jadi napa alam niku enten kalih. Alam kabir kali alam zahir. Nek alam kabir niku alam semesta sing gedhe iki, nek alam zahir alame awake sampean iki. Dadi cara ngoten kula mbek sampean niku nyocokno tangga dhewe-dhewe. Nek pangkat sampean niku pangkat cilik atas kula sampean, yo ayo pemerintahan niku didadekno apik nggih pemerintahane awak niki ya. Pemerintahane awak iki. Ayo cara ngoten napa istilahé nganut presiden, nganut presidene. Nganut pemerintahane awak niki ya. Lah kaya Pak Agro, Pak Tarik niku cara ngoten pemerintahan sing gedhe, kudu nganut undang-undang sing napa ngono istilahé ngetut pemerintahan sing gedhe niki ya aturane ya. Dadi kula mek sampeyan niku nonton pemerintahan sing cilik ya, nganut pemerintahan sing cilik. Engko nek urusan pemerintahan gedhe wis gatek ditata sampeyan patu-patu dhewe. Lah kali wong kumbangka ngajale gak nganut aturan ya. Niku sak temene batin niku sik akeh kotore. Akeh sik kotore. Makane darani jihad fisabilillah ya. Jihad fisabilillah. Menentang wong iki wong iki dolim iki gak tepak. Iki liku lak sing ngukumi sampean. Iku lak jare sampean adolim iku mergo sampean umpami cara ngoten. Ada golongan-golongan politik tertentu. Iki dolim iki pemerintahan dolim perlu diberantas loh. Dari sampeyan dolim, rohani hati-hatine wong. Sing sak durunge terjadi ditata. Rakyat kok tak tata sing apik rek menit-menit nek wis aku gak dadi presiden, nek wis aku mati enak. Tapi salah satu enten sing mitnah gak bener. Iki gak bener iki dolim iki ngene ya. Sedangkan Al-Qur'an ati Allah wa ati Rasulah wa ulil amri minkum. Tafau sira nang Allah nanggone Rasulullah wa ulil amri minkum nanggone pemerintahan. Jadi aturan-aturan pemerintahan niku ojo dilanggar selagi di pertujuan apik ya. Mosok ki ono pemerintahan ya aturan paribasane zina gratis ngombe gak apa-apa nggih mboten ya. Lho ngono kok dari dolim sing jak nopo ya. Lah niku asale pemerintah utawa presiden sing ana jero ati niki mboten digubris utawa mboten dipahami ya. Nek wong niku atine apik mesti tindak lakune niku apik kabeh. Dadi maca wong niku gampang ya. Nek wong wis badine niku apik, badine gede ana apa kesambung nang apa. Dohire niku dadi apik. Dadi apik ngomong ya gak tau nyinggung, senengane ya guyonan. Mbungana kanca ya, duwe rokok wis ditel-telakno telepok gantenan sing nyedot ya. Wis dadi tanda-tanda wong niku nek batine apik niku pun ketara ya. Pun ketara untuk sifat perilaku niku pun ketara ya. Perbasen wong kalau rek cara ngono apa iku? Jawa walaman lho. Niku pun ketara. Jadi ada aura. Cara nek sampean sak niki niku enggak ada aura. Jadi masih wong sembayang ngarang-ngarang kadang niku aura ini ku murup. Kadang sembayang batik sampai goreng tapi peteng. Mergo napa mergo salate niku sik dereng merasuk nanggone batin, dereng merasuk nanggone laku. Nggane sampean niku nek wis titihake nek batin sampean niku gelek sampean gawe tawakkul. Gelek sampean gawe kholwat. Gelek nek cara Jawa gelek gawe meditasi. Gelek tekening ya, semerap. Oh, iki penipu iki.
ngapik nek ngarep kutok nek mburi asline ngelek-ngelek nang aku. Wong ki suudon iki ya. Tapi itu mriku mboten gawe pade-padean ya. Cukup sampean mek diruwi cara ngoten sampean kanggo awak sampean dhewe. Wong ki pijukan. Wah aku jange dipiju. Wis aku tak hati-hati wis iki ana wong demutang 1 juta iki gak nyaur iki. Duit sampean pas-pasan. Timbangane kok aku kesiksa. Wis tak kayane 50.000 wis. Wis aku sepurane rek sing tak duit 50 ya wis den tuku apa ngono ya. Lho sampean utang nomor sampean gak nyekel. Nomor gak nyekel gak disaur sampean gremeng ya. Lho iku jenenge sampean ngutangno tapi kecemplung neraka ya. Dadi nek wis mati ngono ya wis kudu dilale-lalekno. Nek wis cara belajar ngeten ya. Nyaur berarti ya duitku, gak nyaur berarti ya wis kelenganku meneh tak ikhlas-ikhlasno ya. Bae iki dalane sing garai ngangkat aku nang swarga duwe ngoten ya. Dadi sampeyan nek wani ngono ya wis gak oleh ngrendeng gerung-gerundel ya. Nek gak wani ya wis ana kanca utang duwe gak 300. Wadah iki duit ya kali 300 nek tak gawakno aku kok nek bojoku njok tuku wedhak ya opo iki. Anakku kok tuku pempes tak wis entek ya. Lah timbangane sampean cara ngoten ada unek-unek engko digawakno ya gak ikhlas ya. Wis tak gani cek kedewe. Wis sampean gawe iki ya aku yo kadhe ana kebutuhane. Lah sampean umpama sampean kena kabeh kendel wis gawe wis. Ya apik, tapi sampean nggih gak oleh ngrundel ya. Wis gak oleh ngrundel. Disauri ya dekku gak disauri ya tutuku wis. Mungkin nek gak disauri berarti Allah cara ngoten. Minangka pek menit dalane swarga liwat iki ya. Lho niku sae ya, sae. Tapi nek sampean kudu kok ngono ya wis niku wae. Sampeyan kei apa carane sing utang iku nggih kei bunga ya. Cek bunga gak sampe mistil nek sampeyan jeneng gadah ya. Tadi niku diterangaken bahwa Kanjeng Nabi nate dawuh ana akhwafu min ghairi dajjal. Aku ana sing luwih tak wedeni teko timbang dajjal yaiku wahum ulama usuk yaiku ulama sing ngejak anggone keelekan. Dadi sakjane asline ulama niku gak ana ngejak keelekan niku gak ana ya. Kuwabe koyo-koyo ngejak api. Tapi nek sampean kuping sampean pun peka, mripat sampean pun peka, ati sampean peka semerap. Wah, iki ulama kok ngejak elek. Ulama kok ngejak gelu ta ya ngono gelu ta ngono panas-panasan. Lho niku nek kuping sampean pun enten filter iki. Tapi sampean kuping sampean dari enten filter sampean gak iso bedano. Kabeh koyo wapi ya. Masih ilmu ya ngono, wis koyo wapi ya. Kabeh ilmu yo apik ya iso ilmu padha ya. Nggih padha tapi mboten padha ya. Kaya ajaran satu misal ana sing berpendapat bahwa Allah iku gak iso dipethuki ya. Allah gak iso dipethuki wong Allah iku ana ares kono ya. Lho. Sampane gak ngandel kene tak buruki sampean sila. Modern sila, carane mudik sret. Tutuk kono carane ana tangan kawet ditelepno maneh ya. Lho, enten sing aliran ngoten wenten ya. Sedangkan Al-Qur'an alladzina yadunnuna annahum mulaku wa annahum ilaihi raji'un. Jadi napa orang-orang yang khusyuk di dalam atine, di dalam batinnya, yaiku wong-wong sing nalikalane dheweke niku nek wis iso khusyuk iku yadunnuna annahum mulaku rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Bertemu dengan Tuhannya. Dadi nek sampeyan niku kasarane nek kepingin kepethuk pangeran sampeyan, ati sampeyan gak oleh diseni apa-apa. Gak oleh diseni apa-apa. Dunya gak oleh mlebu. Anak gak oleh mlebu. Jabatan gak oleh mlebu. Penggawean gak oleh mlebu. Wis gak ono sapa-sapa. Gak ono apa-apa ya. Nek nang sampeyan ati sampeyan sik akeh sembarang kalir. Berarti Allah kurung ide nang sampeyan. Tapi nek badhe sampeyan wis iso napa tu istilah segala sesuatu gak mlebu nang batin sampeyan, berarti sampeyan iso ngrasakno bahwa Allah iku dekat ya. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Aku lebih dekat daripada urat lehermu.
Dadi nek wis kacaran wong apa lu bisa lupa idet di mana urat leher. Afalatu basirun, mengapa engkau tidak mengetahui ya? Apa kok garu nak aku sithik kok garu iku opo ya. Mergo sampean gak ndoleki ilmu ni carane ngidek nang Allah. Dadi sing salah sampean dhewe ya. Sing salah sampean dhewe. Makane ulama niku enten bagiane dhewe-dhewe. Dadi enten ulama syariah, darani napa niku? Darani ulama. Ulama al-fiqih ya, ulama syariat, ulama sing napa niku istilahe nata babagan tentang hukum ya. Hukum syariat, rukun salat ana 17. Rukun wudu ana 6 ya. Nah niku ulama syariat. Ulama fikih ya. Lah sampean kudu ambek ndeleki belajar noleki ulama napa niku? Ulama sing nata ulamaul akhirah utawa ulama sing nata tentang babagan rohani. Darani ulamaul hikmah, ahli hikmah ya. Jadi temriku wong ngerti sing nata tentang babagan kerohanian. Kenapa nggih cara diidet nang Allah niku ya. Niku enten bagiane dhewe-dhewe. Nek zaman kepingin cara ngoten kepingin belajar utawa kepingin apa cara ngidek nang Allah sampe nanggone ulama fikih nggih mboten ketemu sampean. Kejuange mempelajari iki batal, iki haram, iki ilo, iki gak ilo ya. Yes babakan ngono ae kejangen ya. Sedangkan tujuane wong ngaji menika hidup nggih menika pengin ngidek nang Allah. Para ngoten doleki asale aku teko ndi balik nang ndi. Dadi teko kono mrene niku perjalanane niku waduh ya. Teko alam latifatur robbani, alam langit ya. Mat nanggone alam dunya, alam bumi, menidon balik maneh nanggone alam langit kono. Mergo napa? Mergo Allah ana nanggone alam latifatur robbani, ana nanggone Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Ana nanggone arsy, nggon sing paling dhuwur dhewe. Dadi biyen zaman ana nggone kono, latifatur robbani niku alam kepangeranan. Maru glendung ana bumi. Marana bumi jangkon balik rono maneh. Lho niki gak gampang ya. Mboten gampang. Nek sampean gorono gak iso sampean. Mau sampean sembawae sampe bathuk gosok mboten cemerap. Yakin mboten cemerap mboten sing nuduhaken ya. Lah niku enten aline dhewe-dhewe. Dadi sampean kudu cara ngoten ndoleki aku nek kepingin nyopir ya kudu meguru nang gone wong sing iso nyopir. Nanggo kepingin iso ngelas kudu aku meguru nanggone tukang las ya. Nek sampean kepingin pinter ceramah iku mriko sampean ndelok wong guru sing pinter ceramah ya. Kiai sing pinter ceramah. Tapi nek sampean kepingin ndelok wong sing aku yo apa carane iso atiku tenang, aku cek atiku khusyuk. Aku cek gak kecantol nang donya. Contoh wong sing iso nata babagan tentang kerohanian ya. Tadi ilmu ulama, ilmu hukama, alim ulama, alim hukama, alim kubara. Ini alim ulama itu wong sing ngerti di bidang kejasmanian utawa tentang fikih. Nek alim hukama wong ngerti di bidang kerohanian. Nek alim kubara wong sing ngerti segalanya. Nek kula niki belajar ya, belajar. Tapi kula mboten merasa, kula niku ngerti mboten merasa istilah nguroni sampean. Dadi masih ana salah kula nggih sampean elingno. Kula sopan. Kula masih delingno cak wangke mboten nate mbantah sampean takoni. Nek delingno cak wangke bener ngoten, wah gak cocok cak wangke mboten nate. Iya salah bener sampean to. Dadi wong sing darani arif billah iku wong sing menerima pendapat orang lain ya. Dadi wong yo kaya pendapat ngene-ngene, aja kesusu dibantah sampean rasano. Oh nggih leres niku. Oh nggih ya. Dadi wong kok aja rumangsa pinter ngono. Wong nek rumangsa pinter niku kok waku ya, kok waku. Ana kancane iki, wah gak cocok niku. Iki opo lho. Kuwi wong niku dandanane ya. Dadi nek wong nek rumangsa pinter iku tambah gak pinter-pinter ya. Nek sampean pinter kudu digoblokno dhisik ya. Dadi awake kudu digoblokno. Iya ya aku gak iso apa-apa lho. Dadi kaya pari niku ya. Pari semakin ngilu mentek ya.
Semakin diluk tambah mantap, semakin diluk tambah mantap. Wong niku ngoten. Nek wong nulis ilmune akeh, wawasane luas niku gak tambah mekiti, ya, gak tambah rumus pinter. Tambah mbutoni. Sehingga wong delok iku sedarane wong goblok, wong gak iso apa-apa. Lho njane iku lambe sampean njane kudu ngoten. Dadi kudu rumangsa gak iso apa-apa ya. Sapa sing rumangsa pinter gak tambah pinter. Nek kepin pinter sampean kudu rumangsa bodho ya. Dadi wong rumangsa pinter ku dandanane ku wangel ya. Wis kaya kancane sapi gak ono apa-apane ya. Dadi ini rumangsa iku gedhe ya. Akhire ketutup atine. Dadi ketutup atine mereka pinter akhire gak oleh tambahan ilmu. Pun saged ingkang saged kula aturaken mugi-mugi menika dipun hidayahipun Allah Subhanahu wa taala. Ala diniya laumul Fatihah.